Tuanmu apa? Tunjukno identitasmu. Iki sebenarnya apa di razia ta apa ta buta? Raja bathukmu kono. Lah kok bukan nunjukno identitasku. Lah ya, mengko yen aku didukani Sang Prabu. Sapa mau sing liwat kene aku ora ngerti rak pling-pling to. Iya. Ngene. Aku sing diarani Bambang Bagong. Sing gandeng dhewe bagus dhewe. Putrane Ki Lurah Semar ta buta. Weh. Iya. Ngene Gong, Kepiye? Damai. damai bathukmu. He? Lah piye? Ngene. Amarga kowe iki wis lancang. Merga kowe iki wis sembrono mlebu kawasane buta. Ya, Gong. Iki ngono, aku sing duweni tanggung jawab gedene. Yen ana apa ora ana apa benere, ana ing kedaden apa wae sing nang kene kabeh sing tak pikul ya aku sing duweni tanggung jawab, Gong. Hede. Emange sing dipikul apa? Tanggung jawab. Tanggung jawab. Emange aku ngapakno kuwe? Weh. Kowe aja mlete aja sembrono kok. Aja sesembar karo aku. Aku sing diarani buta. Buta terong. Pak Buta, Ya, kepiye? aku ape? Lurus sesuatu. Apa iku, Gong? Apa ya? Godhong kampleng. Weh. Godhong kampleng gondolmu. Kowe nantang ta apa, Gong? Nang ketubung to? Weh. Yen